Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kinabekten linanggung dumateng keluarga IPHI kapanewon sami galuh, para perangkat pemerintahan ingkang rawuh linanggung dumateng Bapak Haji Suwarto, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Kulon Progo, Pak Kapolsek, Pak Kepala Kabupaten adalah jajaran penyuluh, Pak Lurah, Pak Gerarjo, Pak Dukung Aglik, lan Bapak Ibu Sagung para lenggah kakung miwah putri sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah. Matur nuwun awit paringipun wekdal ingkang sepisan sumangga kita mboten kendhat anggenipun ngunjukaken pamuji syukur wonten ngarsanipun Allah taala awit sih nugraha dalah paring kamirahanipun satamah dumugi dalu menika kula dalah panjenengan sadaya saged rawuh manunggal wonten dalem menika kanthi manggih kawilujengan. Ingkang salajengipun gegayutan kalian Ibu Siti Anisah lan Ibu Muflihah, Ibu Malihah ingkang dalu menika ugi badhe nindakaken haji. Kula nderek mangayu bagya, nderek bingah puji syukur alhamdulillah dene panjenengan tahun menika dipun paringi kesempatan saged nindakaken ibadah haji. Sumangga wiwit dalu menika dipun jejegaken niatipun karana lillahi taala. Ingkang salajengipun ing samangke gandeng dalu menika ugi panjenengan sampun badhe tindak saking dalam menika kula namung ndherekaken sugeng tindak kairing pandonga mugi-mugi wiwit saking dalam menika dumugi ing tanah suci nindakaken rangkaian ibadah antos kondur malih wonten ing dalem menika tansah pinanggih rahayu. Semanten ugi kula ugi nyuwun donga ing sakmangke kagem masyarakat wonten ing kapanewon sami galuh mugi salajengipun tansah pinaringan ayam tentrem tinebihna saking wabah lan bencana. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan ingkang salajengipun kula nderek ndedonga ugi mugi-mugi keluarga inggih menika Bapak Haji Basuki dalah keluarga ingkang dipun tilar mangke saged ngayahi kewajiban sosial kados sak mestinipun tansah pinaringan bagas waras lan mangke dumugi titi wancinipun saged pinanggih malih kalian keluarga sakunduripun saking tanah suci. Ingkang pungkasan kula nderek ndedonga mugi-mugi Ibu Siti Anisah, Ibu Malihah ing samangke tindakipun haji dipun paringi predikat haji ingkang mabrur. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten Bapak Ibu atur kula temtu kanthah pinanggih tuna dungkap anggen kawula matur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.